Lah manut senengan kula iki. Aku ki bentinare atau krungu suarane jinen-jinen sing ndi ngono. Apa iki? Wis manut jenengan arep. Yo, Mega ya. Ya. Oke. Sepati Mas. Yo. Sepati Mas, monggo. Iya, iya. Alon. Iki wah. Anu sepote digawa truk dadi saya ados. Ora pati krungu saya ados ya. Nah, iki treke ngatret meneh. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun sugeng dalu, selamat apa ya? Selamat malam. Ya, hari amal bakti. Selamat ulang tahun nggih. Selamat hari amal bakti. Yang ke-77 nggih, Pak. Nggih. Nggih. Beda kulit aja jiwit, aja sengit. Beda agama aja Oke, tunggal guru aja ganggu tunggal murid aja nyiwit. Tunggal. Apa ya, Mbah? Lah ya kaya kuwi lho, ditirokke kaya padha wae iki tembungmu kaya ngono kuwi. Tunggal murid aja njiwit. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal bapak aja ndrupak. Heeh. Tunggal mbok aja nabok. Ngono nurut ki ngono kok angel men to. Nek tunggale. Hah? Tunggale. Kaya aja nyulik. Oh iya. Ya, lagune kadung napa? apa ki mau? Kadung tresno. Kadung tresno minangkani pamundutan. Heeh, dibawani. Ya. Bawani. Ana dongeng ora ngono. Rina wangi dadi hati Apa nek gurine wong dadi ati wae apik anggere dadi buron laron wis apik. Dadi rempel ngono. tanpa tanpa nendra Werdekke, Mbah. Sangkoke ora mangan ora turu. Pokoke teteki. Heeh. Ya. Among hati pawitane Apa iya? Santuwa rasa as marah jero ati kadung tresno Nano. Iya. Dadia hamong sliramu satemah loro asmara Mangga. Langgam sih. Lamat pus kata
Besengut bimbo patut nyoto jeti kang mas Nadian bebasane kali dan gedeng sak lembar kang mas kaya wis kencatan rasa sengsem ing atiku. Bapak lo ya? Dalem. Kula jeng tanglep. Jenengan kok lagune Kadung Tresno milih kula iki napa alasane? Ayo sing Sinten sing ajeng Kadung Tresno niku wau? patut tresno tinresnani iki rak sing umure kaya kowe-kowe kuwi. Nek sing wis aku ki ya wis ora kadung tresno ning tresno kadung. Kose kok kaya kowe-kowe kuwi rak wong loro. Lah ya tegese sing sak umur kene iki lho. Oh, tegese kadung tresno. Contone? Lah ya contone ya kowe kuwi, contone kok piye to sak kowe kuwi. Lah nek sing tuwane kok ora kadung tresno nek tresno kadung. Dadi beda-beda. Tresno kadung iki tresno kadung lah arep kepiye wae ya kudu tresno bacut. Nek iki nek kadung tresno iki lagi tresna-tresnane. Ngono kuwi mbok menawa lho. Kowe ora mbok menawa. Lah nggih teng kalih Bapak Ibu. Oh iya. Ya apik lemu mlasatke. Cah pinter. Pacaane sapa asri sroban tenku tansah kang mas wase Yo. As. Wirage
Lanjut. Tarik mang. Sawa asri Srobah iku ayo sampun katur. Nggih, matur nuwun. Ya wis dipinangkani kabeh, Nduk. Ya, kae Mbah Waloyo malah dadi waranggono. Riku kok ndak nganu. Heeh, matur nuwun Mbok Canggih. Nggih. Niki kalau wau sedaya pamundutan pun dipinangkani sedaya kala limbuhan menika. Ya. Nggih. Iki kula tak neruske lakon sik mergo lakone isih dawa arep omong cendhek singkat mawon. Siap, monggo panjenengan neruske lakon kula tak neruske lelakon kula. Matur nuwun. Monggo kalajengaken matur sembah nuwun. Ora anu sik nyekar maca dandang kula sik. Oh nggih, keparengipun saking Mazda. Nggih. Saderengipun kula mandhap temtimon kula kepareng badhe nyekar maca dandang kula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih, sami-sami dawah sami-sami semanten ugi kula. Ya. Nduk, apa mak? Ayo neruske lakon sik. Ya sadurunge neruske lakon ayo ndedonga marang saning Gusti sik kaya biasane. Ya. Khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Welurhi iki Sena Nugraha Welurhi. Para pepunden dalang Saknus Vantor Al-Fatihah. Wis matur nuwun. Ya, ayo, Nduk. Teruske lakon. Ayo, Mak, tak derake. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah madheg Rasul
mawon manyawara woru rahan pengarane ngajure wong makuru gongso teteka ya mur panjriting turangga SP prakata ingkang aja ayu sapet anak-anakku kabeh anak-anak bocah-bocah Jodipati Gatotkaca Antarjalan Antasena piye Lek kok ngawe karo anak-anak Pandhawa kok ora kaya adat sabene Paman Sedewa kula nyadhung dawuh ingkang putra ing pringgontaripun Gatotkaca jumadhung dawuh paman paman kula ingkang putra ing jangkar bumi pun Antarja kula jumadhung dawuh paman timbalan patukan nimbali sang ya para putra ing Jodipati wonten ing alun-alun negari Ngamarta menika wigatosipun menapa paman Sedewa Gatotkaca wonten balan Antarja wonten balan Antasena piye Lek Puruhananira kowe kabeh yen to dina sakmengko iki jroning pasulayan jroning pasewakan negara ing Ngamarta Koko Prabu Puntadewa karawuhan bapa Penemban Durna terus karo Koko Prabu Baladewa ya terus wigatine kok sampean ngawe aku karo anak-anak Pandhawa karo kakang-kakangku iki wigatine apa jroning pasewakan rebuke bapa Durna kelawan Koko Prabu Baladewa ya kuwi bakal nyuwun ngampil sartane bakal mboyong wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Lho, wigatine ya kuwi bakal kanggo srana husadaning praja Ngastina sing dina sakmengko iki taman pagebluk. Bisane waluya nirmala temah jati temah mulya waton tinunggon wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Nanging dumadakan babak anglayoni jujul anusuli praptane Petruk Kanthong bolong karo Panakawan Bagong sing wigati ya kuwi ngandhaki yen to Kakang Semar lara Kakang Semar nandhang sakit bisane waluya nirmala temah jati temah mulya yen to para Pandhawa rawuh ana ing negara utawa padukan Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi wujuding pustaka Jamus Kelima Sada bakal kinarya srana Kakang Semar mbuh wigatine apa Kakang Semar bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa njur wigatine sampean nglumpuk-nglumpukke anak-anak Pandhawa iki apa maksile gandeng dina sakmengko dadi pasulayan antarane Panakawan kelawan bapa Penemban Durna mula kang saka kuwi mengko Antasena ya piye Gatotkaca lan Antarja yen to ana praptane bapa Durna kelawan Koko Prabu Baladewa rawuh mrene ngandhake sing ora-ora babagan Petruk lan Bagong dandang dikandhake kontul-kontul dikandhake dandang kowe kakang-kakangmu kudu ora gelem manut kelawan Koko Prabu Baladewa lan bapa Durna Antasena Gatotkaca apa dene Antarja kagatri sang kabirang rinanggul kinempit-kempit dosa retnaning bawana nek ngono aku mudeng sing dadi kersane Mak Cilik Sedewa ya aku wis sak penemu aku wis mudeng apa sing sampean pikirke aku wis ngerti apa legetane atine sampean apa Dimas legetane atine Paman Sedewa wis kowe ora usah dadak reti Kang
Sing baku awake dhewe mak cilik Sedewa dawuh kepiye wae awake dhewe wajib nglakoni. Iya ngono Dimas. Lajeng paduka badhe tindak pundi paman? Wis ora sasuwe-suwe. Ora sasuwe-suwe aku tak gage lunga saka negara Ngamarta. Mundhak mengko ora prayoga dadiane lho Antasena. Dimas janjane iki ana perkara apa? Wis dingendikake karo Mak Cilik Sedewa sampean iki ya ora mudeng wae to, Kang. Ora lir kok ora mudeng ning iki janjane iki kepiye kok Mak Cilik Paman Sedewa dawuh kaya ngono tumuli kok ming lunga klepat. Iki janjane ning wigati apa? Wis ora usah dadak suwe-suwe dinteni ning kene wae Kang lakone mengko rak magale ketuk dhewe. Yo Dimas, yo Dimas. Pandhita kinarya wangsit pindho gombang angacaping tawang susuh angin ngendi nggone astaka swara betapa sumorante hawala putuku Gatotkaca. Wonten balam paduka Kanjeng Eyang Durna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Kowe ngaturake bekti karo simbahmu. Wis tak tampa arep ngestri wong tuwa wae tampanana. Kula punika jimat paripih dayana ing kasantosan. Prabu ing mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo Gatotkaca ing pringgondani tak tampa arep ngestune wakmu ing mandura wae tampanana Gatotkaca. Kula punika jimat paripih dayana ing kasantosan. Eyang Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Antaraja tak tampa pangestune simbahmu tampanana. Ya, Antaraja tak tampa pangestuku tampanana nggih Reca Bagus. Kula punika jimat paripih ndaina kasantosan. Mbah, aku ngaturake sembahku tampanana ya, Mbah. Wah, iki Antasena bocah dugal warisan. Heeh. Ya, tak tampa pangestune simbahmu tampanana. Ya, tak gegem dadekake jimat. Pakde Baladewa aku ngaturake sembahku tampanana ya, Dik. Antasena, piye? Lumrahe yen to anak-anak Pandhawa liyane ngaturake sembah kelawan Pakmu ing Mandura, tak tampa sembahe, tak pengestoni awake. Ya, ning nek kowe paripaksa aja gelo atimu, paripaksa aku ora gelem nampa sembahmu. Lho, kok ngono to, Dik? Sik kakang-kakangmu anak-anak Jodipati liyane iki padha iso basa, padha iso tata krama. Iso ngabekti karo wong tuwa karo sapa wae sing luwih tuwa dibasani. Lah kok kowe kok ora dhewe iki piye? Mbok kaya kakang-kakangmu njeluk ya Prabu Mandura, njeluk ya Siwa Prabu Baladewa. Lah kok kowe ngundang kok Pakde iki isin aku dipirsani wong akeh kaya ngene iki. Gosek, nek umume nek aku iso basa, aku iso nyembah wis ket mbiyen mono. Ning kosek sing iso basa iki kakangku Gatotkaca karo kakangku Antaraja. Lah aku ora iso basa. Kosek diteliti. Aku ki anake Bapa Werkudara sing ragil. Lah Bapa Werkudara kae ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama, mbok karo sapa wae. Lah nek aku ora iso basa, ora iso tata krama, aku ora iso ndodhok karo sapa wae. Ateges kuwi sipate bapakku nurun ning aku ngono lho. Sampeyan ki piye to, Dik? Sing jeneng bapak sipate apa wae mesti ora ketang siji, mesti bakal nurun ning anake. Lah nuwun sewu.
Nek Bapa Werkudara ora iso basa ora iso ndodhok, aku ya padha karo Bapa Werkudara. Lah nek saiki Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja iso basa, iso tata krama jangkep, komplit ature, iki sing perlu dicurigai iki. Ngono lho. Gek Bapa Werkudara dhisik karo tanggane ngono. Ngasih iso kaya iso basa, iso kaya ngene iki. Iso nyembah iso tata krama jan-jane iki sing turun ki aku lah iki perlu diwaspadai iki anake Bapak Werkudara apa udu ngono lho sampean ku wis kaya ngono kuwi sik ora muni yo sampean kelekus nek mungsuh bocah aku bocah RT padake ning nek saora-orane kowe ngabekti karo wong tuwa nadan kowe ora iso basa ora iso tata krama kowe iki njelukku Prabu ngono lho ha ya wis tak leganane piye mau Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk nah Wa Prabu Baladewa bekti kula ngaturaken kunjuk wah panjenengan menika kados pundi to ngger anak Prabu Antasena menika sampun basicipun menika mboten saged basa sampean ken basa ning saurane pun dipun ajari pun sampun kodrating Gusti Antasena menika mboten saged basa ora iso tata krama mboten menika mboten ngeyel ora sado padu ora sah padu ning kene iki ditanggap piyai-piyai agung nek sampean padu ning kene gah aku malah mulih aku eneng wigati apa dijelaske kanthi srana aris kanthi ati sing semeleh ati sing becik Antasena piye Mbah kon muni semeleh piye kon matur semeleh piye atine kon tenang kepiye nek saiki ana ngatasi derajate simbahmu iki pendhita titele simbahmu iki brahmana terus derajate anak Prabu Baladewa iki wong agung ing Mandura lah kok diece dinyeh-nyeh karo Panakawan Gose kok sampean ngendika nek sampean karo Pak Dwi Baladewa diece karo Panakawan iki janjane nek perkara apa kowe ora ngerti rembuke Antasena Petruk karo Bagong rawuh utawa sowan ning negara Amarta ngandhakake yen to Semar lara bisane waluyane Pawatawajati Waton Pandhawa 5 rawuh ana ing Karang Kadempel sinambi mundhi pustaka Jamus Kelima Sada ning malah dening Petruk Kantong Bolong krungu yen to praptaku ning negara Amarta ki njilih wujuding pustaka Jamus Kelima Sada bakal takok syarat Srana Kinarya usah ning negara Ngastina ketepan pageblok Petruk sajak ora trima tumuli ngoman-oman karo awake dhewe ngece karo Begawan Dara malah kepara nyumbari karo anak Prabu Baladewa ing Mandura iki Antasena wah tak urus nek iki Mbah urus dadi ngene tak kethok ngendikane sampean ora usah dadak akon anak-anak Pandhawa kok nyekel Petruk karo Bagong aku wis mudeng Mbah aku wis mudeng sampean nak ngakon ndhawuhi karo aku karo kakang-kakangku kok nyekel Petruk karo Bagong rak ya ngono lah ngono tanggap oh cak ora iso basa ora iso tata krama gene pinter wae aku ranking 1 padake ranking 1 saka mburi dhewe kebanggaan guru aku iki ayo lan nuwun sewu sampean ki minangka gurune Pandhawa kok malah dipakarti sing kaya ngono lho pakartiku apa sik sampean rak asline iki didhawuhi karo Sinuwun utawa Prabu Duryudana ki rak janjane mung gaweane sampean dhewe to. Mergo wis bola-bali sampean ki arep gawe cintrakane para Pandhawa. Sampean ki nadyan to tata lair tresna sayang karo Pandhawa ning tata batin sampean ki ngrungkepi Kurawa, sampean ki sok senengane nglincipi carang papak. Icuk-icuk kono icuk-icuk kene kabeh karingkihane Pandhawa sampean aturke karo Siwa Ngastina. Iya apa iya? Ya Antasena piye kabeh aturmu kuwi mau jan-jane rada ora kleru dalam arti kan rada ora kleru kuwi apa jenenge rada ora kleru mriko leres ya rada ora kleru kuwi bener lah rak tenan to wis sampean nek ditebak ora sosok swala sampean ki ngene tumindaki sampean ngene aja jawab ora aku ki wonge ngene iki aku ki wonge ra kaya ngono kuwi aku ya mbok karo sapa wae tresna lahir batin mbok wong sing urung kenal karo aku wae wis aku ki apa-apa wis mesti tak wenehke ngono kuwi sampean aja ngono kuwi Mbah
isin karo bayi lagi lahir isane ming nangis. Ha kok sampean wis tuwa kok duwe pakarti sing kaya ngono ki. Ayo. Antasena. Piye? Kembali ke laptop. Kok kaya dukular wana senengane ora. Iki mau aku dawuh karo kowe karo kakang-kakangmu. Yen to dina iki kowe karo kakang-kakangmu kudu nyekel Petruk karo Bagong. Yo nek aku karo kakang-kakangku gelem, ha nek ora sampean malah isin. Aduh-aduh saka Ngastina mrene sampean ming ngojek. Ya ta? Ora numpak kereta kencana sampean mongko ditinggal karo Baladewa. Ya apa ora? Duh, gak bener ta ya? Ah wis ora usah sok senengane sampean ku rasa sok kaya ngono kuwi. A yo A muni B yo B. Wis saiki nek Simbah Durna arep neko-neko karo Petruk, bloko sutuk blak utang terus terang Antasena sing ngrungkepi. Jojo muntap lir kinentap duka yanyasinipi. Netra kocak ngunter andir. Kadak bluguduk mancar-mancar sumorante hawala Antasena. Piye, Mbak? Nek kowe rasa rujuk kowe wegah nyekel Petruk karo Bagong, kowe ngluputke simbahmu. Ya wis kana, minggat tok. Ning sing baku kakangmu Gatotkaca karo Antareja kudu manut karo simbahe. Kang, apa Dimas? Piye kuwi nek kaya ngono ki piye? Simbah Durna ngluputke karo Petruk karo Bagong nek cara sampean abot Petruk apa abot Kurawa sing ke Taman Pagebluk. Cara aku kok abot Panakawan sing dibutuhke kelawan Pandhawa 5 cacahe. Monggo sing butuhke Siwa Semar ya Siwana Yantaka. Tinimbane Kurawa aku luwih milih abot Panakawan. Kowe krungu ora? Krungu ora Kakang Gatotkaca wegah kok ngono iki. Dadi nek Simbah Durna ngakon sampean nyekel Panakawan kowe gelem apa ora, Kang? Babar pisan bloko suto blakutang terus terang aku ora gelem, aku ora sarujuk. Panakawan ki sithik akeh tau tate ngembong kelawan Gatotkaca. Kowe krungu ora sampean? Krungu ora? Iki lakon orek-orekanku dhewe. Ayo. Arep muni apa sampean? Ayo. Iki mengko ming manut karo dalange. Nek sampean dijlomronge alih niki karo iki mengko sampean diudani diajari aku sak rombonganku apa ora wirang sampean. Ayo. Muni. Jare apa kae, Kang? Apa Dimas? Jare sarjana pendidikan. Ayo. Guru kok ora netepi kaya ngono, ora netepi dharma minangka guru karo murid. Karo murid ki sing ngendikane sing apik-apik wae ngono lho. Ora usah sok sing rena-rena, ora usah dadak. Sampeyan ki janjane cen tresna lahir karo Pandhawa ning batin sampean sengit karo Pandhawa. Ayo. Bener apa ora? Nek bener muni ya, nek ora muni ora. Iya Antasena anu ora. Ora aku tresna lahir batin karo Pandhawa. Es ora. Wong keceplosan ki. Wong ki nek dititeni jujur karo ora ki nek wayahe keceplosan. Ngono. Sampeyan ki bener tata lahir sampeyan nampa suwitane Pandhawa karo sampeyan ning tata batin sampeyan ora nampa resikone. Kepiye to nek murite sampeyan ki duwe prestasi apik, kepiye to nek murite sampeyan duwe prestasi apik ning resikone sisi buruke, sisi gelape kaya ngene sampeyan ora iso nampa kaya ngono kuwi, ateges sampeyan urung cocok dadi guru. Mang cepoten wae kuwi seragamu guru kuwi cepoten wae. Ora patut sampeyan dadi guru kaya ngono kuwi. Kudune nek murid duwe prestasi sing kaya ngene ning dheweke iso duweni kaya ngene iki mergo ya ngene sartane dheweke iso kaya ngene iki dheweke ya kudu nglakoni kaya ngene. Sampeyan ki kudune nampa ora malah sengit. Ngono lho. Krembak-krembik. Senengane kok ora. Ben Antasena kualat nyengeni Simbah Durna ya ben. Dasare satria ndugal kewarisan kodrating jagat saisine iki ngerti nek Antasena satria ndugal kewarisan. Saiki nek sampean arep nyekel karo Petruk karo Bagong wis cekelen dhewe. Aku karo kakangku, Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja gah nyekel nyawangi sampean lho, Mbah.